kebetulan banget mbok. Bareng iki ngono malam minggu mbok. Ora nyono babar pisan. Aku nalikane mlaku-mlaku teko kene iki berpapasan karo dirimu mbok. Hati kecilku bahagia. Pak Gundul, kepiye? Emangnya kenapa nek malam minggu Pak Gundul? Kepiye? Aku ngene lho mbok. Iki ngono to the point wae ya. Aku iki mau sak temene janjian karo Bagong. Aku arep tajak mlaku-mlaku ngono mbok. Ndelalah banget tenan Bagong ya. Dindani gak teko-teko. Kebetulan alhamdulillah banget nasib baik jatuh pada diriku mbok. Lah maksudnya kepiye Pak Gundul kok teko nasib baik jatuh pada dirimu ngono Pak Gundul? Ngene lho mbok. Piye ya? Ape bilang piye ya? Matur sing kepenak Pak Gundul. Iya, pancen yo ngono. Ngene lho mbok ya. Malam iki malam minggu. Aku iki yo malam-malam penuh kelabu. Mulai saka iku mbok, aku berkeinginan ngono mbok. Kepiye Pak Gundul? Ya kepengen ku iku ngono. Ndelalah kebetulan alias kebetulan banget berpapasan karo awakmu yang kene iki mbok. Tapi maksudnya ngene lho mbok. Ya tak terduga kabeh iku ya mak betuntuk mak berjudul. Aku dalam artian iki ngene mbok, aku liwat kene iki kan mbok menawa ngono. Mbok menawa papasan karo dirimu. Ndelalah alhamdulillah ketemu tenan mbok. Lah ngene Pak Gundul, kok berpapasan karo aku? Emangnya aku iki kenapa Pak Gundul? Gak mudeng bocah iki. Bocah kok apa harus dijelaskan secara yang lebih gamblang mbok. Saya temene ngono aku iki ya ora patek ngerti apa sing mbok karepake Pak Gundul. Aku iki ya netepi dawuhipun mboke supayane enggal bali ngono Pak Gundul. Sik aja bali sik mbok. Aku iki ngene lho mbok. Daripada iki ngono mumpung gak ana Bagong ya. Aku arep piye ya? Ngene mbok. Arep mengajak dirimu ngono mbok. Iki ngono malam minggu. Alangkah bahagianya jika dirimu mau bersamaku mbok. Pak Gundul, kepiye? Ngene ya Pak Gundul. Satemene aku iki ya ora entuk Kanjeng Mboke. Kanjeng iki ya Kanjeng Mboke dutus supayane enggal bali nalikane wis rampung apa sing samestine tak kerjakake Pak Gundul. Sik ta mbok, sik ta. Aja bali dhisik. Iki ngono kan mumpung kok ana sing ganggu lho mbok. Ayo bareng-bareng jalan-jalan. Melihat suasana malam bu, melihat bintang, melihat bulan. Pokoknya malam ini seru bu. Tapi ngene Pak Gundul, langko nek ngerti sana kadang famili utawa tetangga desa. Langko nek aku dikira duweni rasa katresnan marang awakmu, katur bahaya to Pak Gundul. Ya ora apa-apa to mbok. Ya jawab wae iya ngono. Lho. Pak Gundul, apa ya cocok ora? Iki ngono bukannya masalah cocok Pak Gundul. Namanya iki masalah perasaan hati yang tidak bisa dipaksakan maupun dihapusi no Pak Gundul. Piye lah mbok? Yang ini langkon aku matur karo iku ngono sing takon yo. Langkon aku kandha iya. Iki secara pikiran lho Pak Gundul. Mesti nyangkane iki aku duweni rasa katresnan karo Pak Gundul. Ya apike ngono to, Mbok. Wong pancen yo ngono kok. Ya gak ngono Pak Gundul. Aku bebar pisan ora duweni rasa katresnan marang awakmu. Mula saka iku ya aku iki wis wanti-wanti. Ndelalah. Yen nalikane iki ngono pancen ora terduga. Pertemuane awake dhewe iki ora disangka-sangka. Ndelalah mak ndelalah jedul mak judul awakmu ora teko nang kene.
Tapi ngene Pak Gundul, kepiye mbok aku dadi lemes, aku iki mau kan bersemangat mengajak dirimu jalan-jalan mumpung malam minggu ndelalan-ndelalan alah aku nalah gagal. Ya ngene Pak Gundul, pancen ya iki ngono ya wis. Dadi sing sak temene ngene. Aku ora iso ngapusi awakku dhewe. Rasa katresnan iki kudune ana yen nalikane sesandingan karo wong lorone. Nanging ngene Pak Gundul, iki engko daripada fitnah melebar luas ke masyarakat, yo alangkah lebih baik ngene. Ayo padha bali dhewe-dhewe. Alah, Gusti. Diwong dijak nganu kok. Kaya apa-apa, Bu. Kae Bagong teko. Bagong. Bagong. Piye Dul? Iku biasane rene-rene aku, Gong. Iku biasane rene-rene aku. Kepiye kabare, Mbok? Apa-apa wae, Gong. Aku ngono lho, sak temene wis kurung kok kadoan lho, Mbok. Iki ngono lho, Mbok, pasti mesti beda Pak Ngenek. Mestine ngajak sing ora-ora lho, Mbok. Gong, Bagong, iku aja angger mangat lambemu to, Gong. Mbok, kepiye Bagong? Piye ya Mbok ya? Ya aja ndredeg, aja kaget, aja gemeter, aja geter ngono Mbok. Pancen niki pawujudane Pak Gundul. Ya kepinginane iku ya ngono, kepengin ndang gecak-gecak tapinan, tidak ngerti situasi kondisi ngono Mbok. Kepiye lah Gong kok mlarak-mlarak situasi kondisi gecak-gecak emangnya aku iki apa Gong? Ngene lho Dul. Babar pisan kan wis tak kandhani winginane. Yo. Winginane tak kandhani yen kabeh iku kudune kaikhlasan. Kudune ikhlas ngono. Kepiye maksude Bagong? Lagi mau aku krungu kabare. Sentang-senting tak rungokno saka kono. Aku krungu yen Pak Ngenek iki Pak Gundul merayu dirimu. Tapi nan dirimu iki kan gak duwe rasa katresnan ngono to. Lah mula saka iku ya, Dul. Alah, Gong membuat semangatku yang membara menjadi layu. Ngene lho, Dul. Kepiye, Gong? Aku iki ya my best friend-em, ya kancanem, ya sahabatem, ya teman baikem. Mula saka iku ya aku kepengin kowe iki gak patah hati ngono. Alah. Ngene lho Gong ya. Aku iki mau kan lagi berusaha membujuk Selimbuk untuk jalan-jalan berdua. Lah ndak ndelalah bedudal ana kowe nang nguri. Iki janjane apa ngerusak suasana tapi Gong. Ngene lho Ndul. Aku iku ya sengaja ora ngira bebar pisan. Yen awakmu iki karo Limbuk duweni rencana. Lho, ngosek-ngosek Bagong. Aku iki ora duwe rencana karo Pak Gundul lho, Gong. Lho ora duwe. Alah, Gusti. Kok erene wae. Ora duwe, Mbok. Babar pisan gak duwe, Bagong. Wis ngene. Iki ngene lho ya, Mbok. Pancen iki engko nek selak kedalon, alung awakmu ndang bali, Mbok. Alah, Gong. Ya wis ngene wae ya, Pak Gundul Bagong. Tutupmu olehmu lelakonan iki. Ya apa nanti ya ditutukake. Aku arep bali mengko nek di lurung Mbok. Wis kono Ndul. Mbok hati-hati. Bang, yen Ndul. Iki sebagai teman tok ya mendukung Siti to, Gong. Aja nganu aku. Aku iki lagi berusaha sekuat tenaga supaya aku iki bisa berhasil ngono, Gong. Delalah mak bedudul dirimu teko. Tiba-tiba kamu iku malah Gong ngrasakno kok. Wis ngene Gong ya. Kepiye Ndul? Aku tak bali keselen aku. Terus aku merayu jebule lho. Zong Gong. Iki sang rangkrai Gong. Wis aku bali Gong.